jagat sawegung sinembah. Waosan Injil dinten Rebo tanggal 11 Juli 2021. Mugi Gusti tansah manunggala kaliyan kula sedaya. Petikan Injil suci anggitane Santo Matius bab 11 ayat selangkung ngantos 17. Nalika semono Gusti Yesus saos panuwun marang Gusti Allah, ature, "Duh Rama, Gustinipun langit lan bumi, kawula ngaturaken agenging panuwun dene bab menika sedaya paduka damel wados tumrap tiang-tiang pinter lan para sarjana. Nanging tiang-tiang ingkang boten gadah kawruh paduka paringi sumerep. Inggih mekaten Rama, pamilih lan keparingipun kersa paduka samubarang kabeh wis dipasrahake marang aku dening Ramaku. Lan ora ana wong sing wanuh marang Sang Putra kejaba Sang Rama. Semono uga ora ana sing wanuh marang Sang Rama kejaba Sang Putra lan wong-wong sing diwanuhake dening Sang Putra marang Sang Rama." Mekaten Injil dalem Gusti, sembah nuwun konjuk ing Gusti.